YNOKYT. Dute diseleh kerien mringi lo bos. Akalan. Hae hae. Hae hae. Hae hae. Katoran lali janji deh. Oh ya grup-grup odewe lo kok iso. Sakmono gedene ya. Ora wani. Aku sing jungkelno. Paneng ya awakmu tak jengkangno dhisik lho. Mosok aku cilik nabrak gerdu. Oh ya ora dadel lho. Lho sekali-kali ya sing ngene iki barang, aja triplek bloko lho. Enak sing triplek ah. Ah ya ora. Enak sing ngene iki. Triplek ki enteng kok. Lho ya ora. Lah ngene mbok seret ya iso kok. Alah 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 nyeret nganggo traktor. Ayo. Jenengan tutoke? Hah? Buatan aku ora. Ndak wow. Mesti terus jombok kon nutuke ngono lho. Iso jo? Iso. Iso. Siap. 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 Heeh. Ape tak kon nutuk. Iki diroga napa jane le? Ape tak kon nutukno Diana jane. Iya, Diana sing pundi? Ae. Oh ala iya sing ayu. Kowe ku ya ngerti ae. Ono lagu wong ayu ning ngono lho. Lagune sing kae. Diana, Diana pacarku. Weh, lah ngono ya dipayoni ya. Dipayo nih? Blas. Blas. Kowe ku ya pinter lho. Pilihanmu sing daun muda kok iso. Sak anakmu iku. Aku sing eneng kuwi. Iya. Ajan-jane kowe neng ati. Sering
nemu Mas Suti tak jiwa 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 apa-apa. Heeh, berarti kayak wong sutris. Hah? Kok wong sutris? Stres. Wis stres. Kok sutris? Wis digenti. Genti ya. Heeh, ya. Iku sasuwene Diana melu ki lagi digenti. Walah, nek pemula ya Diana lho. Pripun Diana sayang? Piye? Derek munggah panggung mriki. Walah gayame pat-pat. Dewe dengan Mamas. Lah. Padune ya kaya anake dhewe kok ya Mamas. Oh anaknya Dewi piye toh. Lah piye? Cinta itu tidak memandang usia. Oh ngono, iya layak aku mbek bojoku kacek 30 tahun. 125 yang 152. Kalau sudah jodoh di ranjang pengantin pasti bertemu. Walah, kalau jodoh memang tidak kemana ya. Yang satu anak kondektor, yang iya? Satu anak direktur. Terus? Kalau memang jodoh di meja pengantin pasti bertemu. Ya Allah pinternya cah iki sak iki pakanane ndak apa ngono ya. Dedek. Bener Yan. Nak ngomong sing apik ah. Aja mbok pasno to Yan. Ngonore mbok pasno ngerti yae napakan aku katul. Katul ngono lho layak kok iso. Janjane. Ya. Janjane kowe ning ngene. Spesial kagum.